Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wahada sadaqa wahda wa nasara abda. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على حبيبنا سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبي وعلى آله وأصحابه وسلم إلى يوم القيامة أما بعد جلسة الكرام والفضلاء من علمائنا الكرام بقول الدعاء اللهم بارك لهم أمورهم kok mboten enten sing amin repot tadi kiai gak terkenal ini jenengan keelengane kok gak percaya ngoten kita nek kula niki kiai mubalek ngono kita benten nek kiai ini ndugi ngapunten nggih kiai ini ndugi terus mobilnya parkir temriku mereke Pajero ngoten kita terus kiai ini gawe jubah gawe imamah terus gawe teken ngoten jenengan biasane yakin gitu iki mangkok panjenengan ban selu gak rune aku kiai ten semerap gitu cari ban sel sing arep mang parkir sebelah kono Pak rada mojok rono Pak aja mrono Pak aku ya mantu-mantu nggih tak orang ngono bahasa tiang niku ngapunten kula aturi jenengan nggih sampai nek tuku apa-apa iku ngapunten manuk ngono tuku kurungane apa tuku manuk sampean manuk nah iya sing penting niku manuke duduk kurungan kurungane Allah masih ngapunten masih oh nggih monggo nggih ta alhamdulillah masih kurungane regane 300.000 nek manuke manuk cipret emprit dapur cuma cracret cacret doa nggih ta gak ngoceh ngisang-ngising ae cracret percuma Allah masih kurungane kredus ngapunten tapi manuke gung ngoten Allah nggih larang larang kerdusnya melok lah larang undur maqala wala tandur man qala perhatikan apa yang disampaikan ndak usah tingali kiai ini larang nopo murah kiai ini numpak nopo kiai ini model liar nopo mboten usah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad shalli alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa nakhusu khususan ila ta'mir wa nadir hada masjid suma ra'isul ma'had fi qaryah sawut ratab khosoh alladhi sami'tu wa ato'tu aidan aku tak bahasa Arab cik sampe yakin aku kiai ngono lho kita aku kan itu kalau bahasa Arab niki wow Allah ya karim lianna limadha al-awwaluna aqulu masyayikhinal kiram kenapa yang pertama kali saya sebut para kiai meskipun di sini wonten anggota dewan meskipun temriki wonten ibu camat ayu ya Allah sambutan pala-palik menakno kudung ae wong ayu ku wajar ngoten niku nggih ta wong ayu nek elek pala-palik menakno kudung kemendel artinya dengan lianna al ulama warasatul anbiya karena para kiai itu adalah penerus perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, nek mau tahlilan kan kiai ini mesti katut. Wa ila arwahi ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat aba'ana wa ummatina
masyaikh masyaikhina asatid asatidatina al-fatihah. Para kiai itu masih ganjal dikirimi Fatihah. Mboten nenten Fatihah ana khusus-khususan ibu camat gak ono. Apa wonten Bu Camat? Bu Camat gak oleh Fatihah. Nggih ta. Engko tak jelasno gak apa Bu Camat nggih ta. Anggota dewan ya gak oleh. Kecuali Bu Camat anggota dewan kok loman karo kiai oleh tambahan Fatihah ngono ngene. Kiai dewan. Allah. Kalau tidak ada para kiai-kiai ngoten niki ngapunten Indonesia PKI gak bebisan. Entek temenan. Yang menghadang para PKI itu ya para kiai ini kuwau. Allah. Yang menghadang Belanda waktu agresi Belanda kedua, hubul waton minal iman iskariman au musyahidan, ya para kiai-kiai sing kopiane menceng-menceng ini. Kiai lama-lama kula kali panjenengan niku yang menghadang ngoten niku wau. Allah. Makanya ada pasukan namanya Hizbullah. Sapu duk, sapu alang-alang, nyawa situk ilang-ilangan. Sakniki dadi banser niku lho nggih ta. Allah, Pak Hizbullah ini soalnya gede-gede ngeten ini gana bayarannya. Kalau ingin satu abad NU latihan berapa hari? 5 hari ya Pak ya? Satu bulan latihan gak ada bayarannya, rokok siji di kewong 6 mangane bareng-bareng, Masya Allah talaman ngeten ini, warah-warah banser ini sebelah kono kepedesan, sebelah kini asin sebab ini umbeli kono mudun kabe kepangan gini tapi semangat kita. Jumbera reka, jumbera reka, arena ma, ma jeng jeng he mereka teh he kiai gak terkenal iku ngapun nek kiai gak terkenal iku bebas masih ngene-ngene gak masalah. Nek kiai terkenal gak oleh, nek kiai gak terkenal gak masalah masih ngene-ngene gitu. Ma jeng jeng he mereka teh he mereka teh. Ma jeng jeng he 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 mereka teh. Kata kau nak karu. Artinya apa mereka teh? Gitu. Karu artinya. Pokoknya mereka teh. Gitu. Gitu. Jumbera reka, jumbera reka, aren nama jeng jeng. Jumbera reka, jumbera reka, aren nama jeng jeng. Ma jeng jeng, hey mereka teh, hey mereka teh. Ma jeng jeng, hey mereka teh, hey mereka teh. Inilah kolom banser yang jaya, banser yang perkasa. Inilah kolom banser yang jaya, banser yang perkasa. Kolom banser yang paling jaya, itulah asalnya. Kolom banser yang paling jaya, itulah asalnya. Bebas ya, ini kiai losdol gak direwel bas kita. Biasanya kiai kula jenengi Nasrudin ngoten kita, Imaduddin, kiai yoyo as gak masuk. Allah, tapi enak undang kiai gak terkenal iku murah. Wong pengajian danane kurang arek. Ngono sambutan ketua panitia. Ini habis 20 juta. Aduh rek masyaallah. Ngono kok buruan iki kiai ini 1 juta lho. Lah sing 19 sing digawe apa, Bos? Bos. Tenan. Kuyuh. Siapa saja yang mau berani melawan para kiai-kiai kula kali panjenengan, nggih ta? Yang warasatul anbiya itu Allah pedot jenengan saya itu. Entah panjenengan seorang ilmuwan, entah jenengan seorang politikus, entah jenengan seorang habib, tapi nek mungsu para kiai pedot sampean temenan. Percaya atau tidak percaya ngapunten, sudah banyak bukti-buktinya. Wih. Nggih. Allah. Nggih, monggo. Oh ya. Nggih nggih nggih.
Wah. Winter gitu. Nggih, monggo. Aku iku nek teko Iringan tambah ketok ganteng. Nggih. Ati ngapunten, jangan berani-berani coba-coba kalian kiai-kiai kula kali panjenengan. Hadza barnamat, ini acara qadim, acara lama, peninggalan para kiai-kiai kula. Kita enggak pernah ketemu sama Kiai Haji Hasyim Asyari, kita enggak ketemu sama Kiai Hamid Pasuruan, tapi kula kali panjenengan ketemu sama peninggalan beliau. Al mar'u ma'aman ahabbah. Siapa yang jatuh cinta dengan sesuatu, maka akan dikumpulkan oleh Allah dengan yang dicintainya. Moga kula kali panjenengan termasuk santri yang diakoni oleh Kiai Hasyim Asyari, santri yang diakoni oleh Kiai Hamid Pasuruan, nanti mendapatkan keberkahan tabarukan dari keramatnya beliau-beliau. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya leh. Ngeten iki acara nyer apa acara lawas? Lawas. Tiang niku nek lawas ngeten, Pak, nggih ta. Model lawas ngeten. Niki model lawas. Dulu belajar Al-Qur'annya Alif Jabar, Alif Jere'i, Alif Besa'u, A I U. Wis gak kanggo saiki. Allah, hasilnya lawas. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Sampai ngelempang kabeh rek gitu. Niku hasilnya model lawas. Gurunya tak pakai syahadah, gurunya tak pakai ijazah, gurunya pakai tashe-tashean boten. Tapi kiai-kiai dulu itu muro'atul adab muqaddam alal imtisali awamir. Tata keramanya lebih utamakan daripada model dan gayanya. Wong saiki menang dalil kala isi ngene apa nggih? Acara halal bihalal takono dalil. Aina hadza dalil? Iki dalil apa iki? La yaktub fil Qur'an, gak ditulis nang Al-Qur'an au fil hadis, gak ditulis nang hadis. Masya Allah. Mangkane bos kakean bencana Indonesia. Kene apa? Kurang bancaan. Kakean takon dalil, gitu. Balik-balik takon dalile gak bancaan, balik kakean bencana. Oh, untung sih ana sing bancaan. As-shadaqatu tadfa'ul bala. Wong biyen iku nek ndonga pancet tapi bancane sing akeh mangkane mandi. Wong saiki ndongone kedawan bancane metu donat melungker. Mautun alif maridun ummah. Kok ana kiai setunggal pejah golek gantine angel. Nek golek gantine anggota dewan kakean. Gak ana kiai wani ngene iki tok. Gak mungkin ditambahi. Ustaz mana wong Pak Lurah njaluk aku meneng ae kok. Allah ya karim. Allah ma assalama fik amani Allahu rabbi ruhina yaitu ruh kula kali panjenengan ma assalama fik amani Syekhana Allahu Rabbi hamurab bi ruhina ya rabbana ya Badrotim. Ya Allah.
Sayyidina Muhammad. Tas pundi dilanjutaken? Bagaimana Bu terus? Gak kalah karo ustaz sing viral. Masih kok mlebu YouTube gitu. Masih kok dilepono nang TikTok gitu. Allah, nek sing mlebu TikTok, mlebu YouTube ngoten niku jelas kita jelas larang. Gurung karuan penak, menan kita. Gurung karuan enak, nek larangi pasti, nek enak gurung karuan kita. Allah, enak ustaz mastur, gak ketoro ngene ae. Allah, kita. Napa Bunda? Lak nyawit ae, ketoro rondo iku. Nek rondo karo kiai kudu ngesek ayare kita. Apunten nggih. Promo gitu. Masih tak rapi ya kok kalau sing tuwek-tuwek nemen ra. Wis kan no vitamin yang tak rapi. Lah bentine pun tuntun nah lanteng pundi Pak Yai nyuntikno bunyai. Wong padha remek ya. Allah. Summa ila raisul wilayah fi hadhil qaryah. Sahibul bait wa sahibul hajjah wa sahibul da'wah akhina fila kiai haji sanuri ma'a sahabatihi alladhi sami'tu wa ta'tu summa ibu nyai haja camat masya Allah. Allah perangkat camatnya kerasan nang kantor menan kita. Saya doakan semoga Pak Ustadz Haji Zanuri salawasi tadi lurah mulai lo ya, minar wa'alamin maju ada yang kita. Allah, lu jarang Pak kelurahan ngada nabi pengajian ngeten-ngeten ini jarang. Tanya sama Bu Camat, berapa kelurahan yang mengadakan acara pengajian sakmi ini gede ini? Jarang, niki nek mboten lurah niki angel ngeten ini kita. Wis lurah kiai wis gak arep duwe wong khotbah Jumat wis oleh duwe kok ya alhamdulillah. 300 ngono kita. 500 wis gak arep dhek bal-bali pengajian dewan kok kita. Allah ya karim masyaallah. Duwe lurah dek kiai pisan. Jos kita. Isu teko kantor wiritan ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim. Dadi gak tanda tangan wiritan ae ya Allah ya Qadim ya Allah Qadim. Aden Pak Lurah nggih. Nanti kalau sudah selesai menjadi Pak Lurah tak doangane jadi anggota dewan. Ben anggota dewan ini ada pengajian terus Pak kita. Allah kantor PKB itu ada pengajian, kantor PDI Perjuangan ini ada pengajian. Ngoten, ngoten gih, merah total. Allah, apunten masih PDI Perjuangan yuk kudu ngaji. Santri Pak masih PDI Perjuangan Pak kita. Allah kita. PDI Perjuangan itu ngapunten. Jari wong abangan, lu pancen ini kelambini abang. Abang-abang kentero lontong etan didik kuburan mayit. Gak ono kiai model ngono Bu Camat. Sampe gak tau ketemu kiai ngono sih melorot. Lali gak sabu aneh gitu. Tapi katoan aku. Santai mawon Mas Banser gitu. Allah. Ngaos nek teng sawet ratap kakean dalil gak payu, Pak. Teng mriki auzubillah qul Allah kok wis gak payu temenan. Wong sawet ratap senengane ya wis ngene iki. Por campur yo ngaji, yo selawatan, yo menyanyi, yo ngidung ngoten kita. Masih PDI gak iso ngidung koyo ngene teman gak iso kita. Allah, ini tak kandani sampean. Abang-abang kendera lontong etan didik kuburan mayit. Lambi abang kai tondo moto wedak kubur kai golek duwe ngangel gitu. Niki durung ngaji lho sik mukadimah setengah jam temenan gitu. Kiai nek cerdas yo ngeten iki Pak gitu. Mukadimah tok 15 menit lebih nih punan gitu. Allah. Suma ila mewakil min diwani surtati kepada Bapak Komandan Kepolisian maupun dari Koramil
yang sangat saya muliakan, yang sangat saya hormati. Insyaallah tanpa kehadiran panjenengan tidak akan pernah ada aman. Nggih, Allah karim kita. Wong tiang-tiang niki sing bareng ana pengajian. Kiai yo jenengan hafid Al-Qur'an, hafid yo sanes hafiz. Ha iki wong yang hafaz, hafid tok dok. Dok hafidzul Qur'an. Kalau jenengan berani sama Pak Lurah, berani sama Bu Camat, berani sama anggota dewan, berani sama polisi, berani sama dan Ramil ngeten niki, ndak akan masuk surga jenengan. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum, jelas taat kepada Allah, pada Rasulullah, taat kepada pemimpinmu. Masya nasab sampean ngeten nek jenengi Pak Jokowi sampean ganti Joko Dok, gak masuk sampean gitu. Allah, jenengi Jokowi kok diganti Joko Dok, jeneng sampean gelem diganti kewan gitu. Oh, li kula kali panjen hati-hati. Angkanya malam hari ini acaranya adalah halal bihalal, wa'tasimu bihablillahi jami'ah wa la tafarraqu. Semoga kula kali panjen hadir semuanya diparingi Allah zahir kali batin rukun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Zahir kali batin saudara. Amin Allahumma amin. Sebab ini adalah Indonesia, negeri tinggalan para kekasih-kekasih Allah subhanahu wa ta'ala, yang tidak diberikan oleh orang Belanda, tidak diberikan oleh orang Inggris, tapi diperjuangkan dengan darah dan air mata. Allahumma sholli Muhammad. Kenapa wae lahun iki mang kiai tuwek ono kematian wisan kaget iki mang. Untung kiai rada enom didik mang. Oh ki boten mati nggih ta. Ampun. Allah. Ono kiai kok dikae bokong. Pak jane rada miring didik ngene, ngawen nang arep ngene. Ismi Toha Arisyoyo. Nama saya Toha Arisyoyo lengkapnya. Cuman Fitil Fas JTV diambil Arisyoyo ngoten mawon. Askunu anil Madinati Surabaya. Saya dari kota Surabaya. Aslu min Surabaya, asli Surabaya. Lakin maulid min Jombang. Tapi sakjane bayi ini nang Jombang. Ayu Jombang, Jombang mana? Diwe Pandanwangi. Diwe Pandanwangi. Kula niki wong desa asline nggih. Allah ya Karim, ngapunten kita. Mimbak di mubalek goiru masyur. Jenengan kok ngaos teng mriki sampai buyar dungo, ngapunten. Oh masya Allah, kia ini gak terkenal, gak masyhur, kok jenengan betah ngaji ngeten. Oh kia ini masyhur, gitu. Kia ini top ngeten. Semisal Gus Miftah ngunun jenengan rawuh sampai buyar ngaji, gak mulai biasa. Wong pancen kia ini kia top bareng kita. Gitu. Kiai larang, kiai viral lari, gitu. Gus Miftah ngoten niku. Allah. Sami kali ngeten, jenengan pinter ngaji, wong asale sampean teko ndresem mau biasa. Niku Gus niku, putune Kiai Muhid Murtado niku, gitu. Kula biyen anak buah teng radio niku, gitu. Allah. Kok kiai wajahnya kayak tok mencorong, kok pancen anake kiai. Gitu. Iki sing ngaji gak terkenal sampean kok gelem nemeri iki sampe buyar ndonga. Oh masyaallah. Dungo jenengan ganjaran jenengan diparingi akeh oleh Allah. Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Diparingi gampang mlebet swargane Allah subhanahu wa taala. Napa golekan kula kali panjenengan fastabiqul khairat, saingan mencucu cara jalan jalannya Allah subhanahu wa taala. Saingan iku mboten ayu-ayuan, Bu, nggih ta. Arek bocah amat iku memang ayu, bocah amat iku. Bocah amat itu nek mlaku ngene. Pancen bocah amat arek gitu, camat. Kemana bocah amat meeting? Lah, ya cocok gitu. Numpak mobil, duwe akeh. Masih ngene ya cocok. Lho ngene iki ta. Wong burung laundry ya ngene, kapan umbah-umbahe? Model Pak, kula kali panjenengan Pak. Dewe-dewe model, dewe-dewe modele. Allah. Kalau Pak Abrin harus khusnudzon pantes suudzon. Oh, bupatine teko. Aku tak mudhun sik marani ya. Engko dimulai maneh ngoten ya, ngoten nggih ta. Wong kiai gak terkenal gak apa-apa. Munggah mudhun mulai ngaji anyang-anyangen aku.
Allah. Nah Allah ya Karim, Masya Allah. Terus napa mandap niki Pak? Nggih, makin nek bupati ini rawuh terus panitia kula dikengken mundur sekedap bupati ini terus sambutan. Terus kula dikengken ngaji maneh. Konsennya itu angel Pak, gitu. Dipedot ngoten konsentrasinya angel, wong kadung senenge dipedot. Waduh, ngelu Pak, kadung dipedot ngono Pak, gitu. Kadung enak-enak ya dipedot, ngelu. Allah. Kita sambut Pak Bupati, ngene monggo. Izinkan ayah, izinkan ibu, izinkan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah ayo maju serba serbu. Izinkan ayah, izinkan ibu, izinkan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah ayo maju serba serbu. Tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan perang, demi agama ku rela berkorban. Demi agama ku rela berkorban. Maju ayo maju negara, maju singkirkan dia dia dia. Ikis habis mereka, musuh agama dan ulama. Wahai barisan Ansor serta guna, di mana engkau berada? Teruskanlah perjuangan demi agama, ku rela berkorban. Demi agama, ku rela berkorban. Dire kamu tuh metu rek bupati rek. Nggih. Terus tak terusno ceramah wong-wong ya gak ngreken aku, nggih ta. Ya ngreken bupatine rawu, nggih ta. Mungkin ono ceramah Pak Lurah wis gak ono ngalih ngene pucak mati nggih. Wis gak payu kiai ngeten iki. Wis menyanyi maneh ae nggih ta. Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton. Khauful waton minal iman, wala takum minal ilman. In'adu ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton. Khauful waton minal iman, wala takum minal iman, minal ilman. In'adu alal waton. Indonesia billahi al-zahru wa nufahoma, kullu mayatika yawma tamihayal imama, kullu mayatika yawma tamihayal imama. Jaga hati wahai tanah airku, cintaku dalam imanku. Jangan halangkan nasibmu, bangkitlah hai bangsaku. Jaga hati wahai tanah airku, cintaku dalam imanku. Jangan halangkan nasibmu, bangkitlah hai bangsaku. Indonesia negeriku, engkau bangki martabatku. Siapa datang mengancammu dan binasa di bawah dunimu? Siapa datang mengancammu dan binasa di bawah dunimu? Iki dibaleni sampai ping pira iki ngira. Koyo kaset mulet ta ono kamari-mari ngene. Allah ya Karim. Pun kula ajengaken mawon nggih. Mboten napa-napa mangke Pak Bupati rawuh kersane lenggah ta mriku mangke nggih ta insyaallah. Para bapak, para ibu ingkang kawula mulyakaken, hadza barnamat aslu min baldatina Indonesia.
laisa maujud fi Makkah au fi Madinah au fi Malaysia au fi Singapura au fi Maroko au Sudan au Yaman, la maujud. Aslu min Indonesia. Iki acara asli wong Indonesia, Pak. Teng mriko-mriko mboten enten acara halal bihalal. Kenapa kok seperti ini? Sebab wong Indonesia niku cocok dike halal bihalal. Kalau di Makkah itu mboten enten kampung ngeten niki. Masuk masjid Masjidil Haram rasane mlebu nang ngene mobil maneh wangsul piambak-piambak koyo nang apartemen kotak-kotak ngoten kita. Nang kono gak ono wong rasan-rasan. Mboten enten tiyang rasan-rasan mriko, cangkru-cangkru teng warkop niki mboten enten tiyang mriko. Langsung mlebu deng-deng terus metu maneh nek blonjo nang ngene warung, nang ngene supermarket. Mriki blonjo entek 15.000 ngomongi setengah jam. Allah, ngoten nggih Bu nggih. Allah ya Karim. Jor-joran oleh blonjo, kono cumi-cumi, soge, kini gak duwe cuma-cuma. Pokoke padha cene ngoten iki. Kula kali panjenengan iki wajar iki acara ngeten iki. Sebab Indonesia itu bukan satu, macam-macam. Macam-macam. Kalau di Makkahul Mukarromah dan satu saja mazhabnya Wahabi. Kalau Raja Fatnya bilang pakai serban merah, merah semuanya. Indonesia kok ngono kok serban riyoyo lho sok balapan ya kita. Riyoyo balapan. Allah. Pemerintah yang ngomong Sabtu kene gawe Jumat. Wong takon, "Ustaz, itu sudah terdengar adza, sudah terdengar takbir. Katanya kalau sudah terdengar takbir harus berbuka puasa." Lho, saiki Jumat takbiran, lah wingi Kamis jamaah sidiki wis takbiran. Lah kon puasa kapan kon kita? Allah, tunggu lho kali panjenengan. Lah nek nurut Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar tentang takbir kok sampean berbuka wis gak poso yo yo kemis ae melu jamaah sidikia ya. Allah Indonesia nih ngeten iki Bu jilbabe dawa-dawa nggih ta Allah ngeser lemah ngeten nggih ta koyo santri-santri yo nek guyu ae digawe-gawe masyaallah nggih ta masa koyo zok-zok nggih ta iku Indonesia niku. Tapi ngapunten. Zahire tok sing apik, batine mboten apik-apik. Siji kalau kiai-kiai zaman biyen, bunyai zaman biyen niku kudunge mek ngeten tok. Lho mek ngeten tok kudunge nggih ta. Allah, tapi zikir terus ya Allah ya Karim, astagfirullah aladzim ya Allah ya. Saiki kudunge dawa-dawa masyaallah, gendakan WA nang. Nggih napa nggih? Nggih. Lha apa ulah ali panjenengan kita. Allah. Maka acara seperti ini ngapunten, tidak sunah, wajib hukumnya diadakan. Kersane kula kali panjenengan paham man arafa nafsahu arafa rabbahu. Kalau njenengan kepengin tahu Allah Subhanahu wa taala, grayaono awak panjenengan pia piyambak. Oh, bupati ini kasih dore ini muter merono. Muter tawaf disik rongkono bupati ini kita. Allah, kula pun biasa Pak kembali kali Pak Bupati, meski Ustadz gak terkenal ngeten pun biasa. Bu Risma itu berkali-kali mengundang saya, Pak Saifullah Yusuf itu ya berkali-kali waktu jadi wakil gubernur mengundang saya, seluruh anggota Dewan DPR RI saya diundang Pak Setia Novanto untuk pengajian di anggota Dewan sana Jakarta Pak. Ya ini kelambi sarungan ngeten biasa ngeten ini kita gadik gaya-gayaan, mari ngundang kula Pak Setia langsung di penjara melebu mari ngono kita. Allah ya Karim. Overkah. Allah, ini Pak PDIP ini kita. Ketuane beliau itu Jawa Timur, balik-balik ngundang kula pun kita. Allah, Pak Kusnadi ini. Wis balik-balik ngundang ya blenger tuh undang Pak Kusnadi kita. Allah pun biasa saya ketemu paling panjenengan. Makane ngapunten, kula tetap gojlok didi-didi gak masalah masih anak kiai. Aku kan anak wong ludrukan. Lima ada aku kali panjang mengadakan acara seperti ini. Akhbirni ya Rasulullah min amali udkhiluni aljannah. Kata baginda Nabi, tu'minuna billahi wa tuqimus shalah wa tu'tiz zakah wa tasilur rahim. Kalau jenengan kepingin dapat privasnya, dapat surganya Allah, tu'minuna billahi wa tujahiduna fisabilillah. Iman kepada Allah, jangan punya Tuhan selain Allah.
terus kemudian berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ojo mek iku tok sembayango terus sing loman cok lali karo silaturahim gitu. Dadi yang sakniki silaturahim jarang-jarang, Pak. Biyen niku nek riyadine omahe kiai penuh. Kula niki teng omahe kiai tengok-tengok ngoten sampai siang. Allah. Nek wangsul seneni bapak, wis omahe kiai apa durung, Nak? Dereng, Pak. Rono nang omahe kiai sik gitu. Allah ya Karim, Masya Allah. Gak muli nek gak oleh dungane yai. Wala winginane riyo-riyo iku tak siapi jajan, tangan tak kei minyak wangi wolak-walik. Beke akeh tamu ngoten lho, Bu, nggih. Sampai jam 10 gak ono tamu belas. Allah, akhirnya tanganku tak ambung-ambung dhewe. Arek-arek ku nang kenjeran jaluk sepuro iwak paus nang kono kita. Ibu-ibu nang ngone kebon binatang jaluk sepuro bedes nang kono paling kita. Niki zaman nek wis zaman nggih napa nggih Bu? Allah, nek wis zaman akhir ngapunten. Wal asri innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Nek zaman wis akhir wal asri waktune asar mripate wong wis gak tapek ketok sebab srengenge ini wis mlebu mrono semuanya jadi remang-remang ketokane api padahal gak tapek tepak ketokane tepak padahal panjang gak tepak temenan lali panjenengan ngoten Allah. Sekarang niku maulid halal bihalal dimaknai beda Allah nggih campur karo reunian halal bihalal plus reuni SMP SMA aduh temriku acara yang mboten tahlilan tukar nomor HP akhirnya gendaan wis ngoten niku lho niki Pak Lurah ngeten acara pengajian temenan iki. Mugi-mugi mawon ingkang rawuh sedaya diparingi Allah Subhanahu wa taala disepuro dosane kali Allah. Amin. Ya Rabbal alamin. Babila dosamu sudah sepenuh langit dan janganlah berputus asa pintu taubat. Santai mawon ngaji nih, Masya Allah. Jam piro rek? Sore. Mau sore, ket mangi ya sore mas kita. Sareng-sareng pasti sampean bisa. Tunggal silaturahim nomor kedua golek ilmu man bi ghairi ilm ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu nggih monggo apa lurah monggo nggih timbangane sungkan lungo gak enak ngadeg gak enak nggih ta wis kula sampean tinggal gak masalah ngono kok bingung ae niku nggih
Lurai lho. Lho engko gak tawek jenak ngene ngene. Ati mbang wonge nang kene atine nang kono. Sampeyan mrono ae. Sampeyan tinggal buyar kabeh aku karo banser loro tok lho gak masalah gitu. Lho. Masalah. Allah. Wa kullu man bi ghairi in ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Sayati zamanun ala ummati fitanun la yanju minha illa man ahya Allahu bil ilmi. Sampai disebutkan oleh Nabi Muhammad gitu. Banyak orang itu yang beramal tapi tanpa ilmu maka amalnya tertolak. Gitu. Saniki niku tiyang umroh kathah napa mboten, Bu? Ada zaman kula cilik lah mboten kathah nggih, jarang-jarang. Allah, tiyang saniki haji niku masyaallah. Wabe haji gitu. Kopiane putih kabeh sakniki niki. Tapi penjara tambah akeh atau tambah sepi? Allah, masjidnya tambah rame napa tambah sepi? Oh, masyaallah gitu. Nek masjidnya no api-apian, Pak. Dak ono masjid karpet elek-elek sakniki gitu. Karpet itu kandel-kandel masjid sakniki niki. Duh, masjid ngen kula niku tumbas sak meter sak juta 250. Tebeli sak mini. Nek digawe sujud cangkem karo irung mlebu kabeh. Iku nek imane imam iku kesuwen sujud sok matek makmume. Kasuk ambekan gitu. Mboten enten adzan swara gak enak. Saiki sone enak sedaya. Muadzine enak kabeh bayaran. Allahu akbar Allahu akbar. Mbok enak kabeh. Tapi jamaahne ya pancet. Pancet sepi maksudnya gitu. Ya wis tinggalen kabeh gak apa-apa aku ijen. Oh, repot-repot gitu. Allah ya Karim. Bupati ini pun di Pak Bupati ini nih, gitu. Tereng dah. Oh, ini sate. Iku jaketku buat nang kono ya Mas, buat nang kono gitu. Bupati. Ini gini Mas. Beri Mas, beri Mas, beri Mas ini. Buat nai, buat nai, buat nai hak wokoh. Gitu. Masih kau kono. Allah. Alhamdulillah. Nah, ahlan wa sahlan. Naam, tafadhal. Ya Ibnu Syekh, Ibnu Syekh. Wa ra'isul wilayah Madinatis Sidoarjo. Nggih. Nggih. Alhamdulillah. Gimana dilanjut? Lanjut nggih. Apunten lho anu Pak Bupati, kula pun ket wau kurang seperempat jam niki buyar niki nggih. Oh, ngenteni sampean gak ceramah nyanyi tok aku mang temenan kita. Lah wong jare protokolere ngeten, mangke Pak Bupati ini disambut kali lagu-lagu NU. Sampean gak teko-teko akhir aku menyanyi tok ket mang kita. Allah kari. Ini ada Indonesia. Lo kali panjenengan urip teng Indonesia niki. Loh, makanya ilmunya disampaikan oleh para kiai-kiai kula kali panjenengan modele ya model wong Indonesia, Indonesia. Kiai-kiai kula kali panjenengan ini modele wong Indonesia ngeten iki. Tapi ngeten masyaallah. Nek tiyang niku bojone ngapunten gayae niku bojone garwa ini ku arek pondokan pesantren itu Pak gitu. Itu di balik-balik gitu. Kok ibu-ibu punya suami, suaminya dari pesantren niku gaya ini ngudoh sampean niku ngomodel ngeten haka huruf al jari wahya min ilah hatta khala adha asafi an ala mutmundurum ba'lamu kai wa muwata wallamu walba wala ala wa mata. Sebab toko pesantren bojone digudho mek ngomong mek nadoman alfi alfia wa kullu harfin mustahiqun lil bina wa aslu mabniyu ayu sakana. Tak dudune nek aku hafal alfia nang bupatine iku bos ngene lho kita cek yakin nek iki ya kiai ngono lho nggih ta ngoten lho ngapunten sebab beliau putranya seorang kiai ngono kan ngapunten Pak Bupati nggih ta Allah nek sing lanang iku wong madrasah nggodho sing wedok
Abda'u bismillahi warohmani wabirohimi da'imil iksani. Wis ngoten niku wau. Nek Bu Mudin dikutho Wak Mudin gayanya beda. Wak Mudin nyekel Bu Mudin cek Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Dewe-dewe Allah. Allah. Jangan dibuat sama. Allah. Niki model Mekah, niki model Madinah, Arabiah, Jazirah Arab. Magadar an nabi wada. Oleh kiai ngene iki angel ngene. Kemugeri ya habibi ba. Pikir rewangane Pak Lurah teko. Mislaudil ana batba hatta law talatil kaman ya ruhi banasi safar hatta law talatil kaman oh. Ya ruhi badasi safar. Ini model Arab lho Pak Lurah gitu. Bu Camat sih perlu gitu. Allah sih semerap jenengan. Arab itu masih Irak, Iran, Mesir, Yaman, Joget itu pancet Bu Lurah. Magadarwan Nabi wada. Ya wis ngene tok, muncul-muncul ngene tok nggih ta. Oh sing ngene tok muter ngene maneh, ngono maneh nggih ta. Allah sik elektrone goleki nada. Kang goleki dhuwit goleki nada rek. Sing nyanyi sapa iki, Mbak? Iya. Sama nyanyi ya, Mbak. Wedok ae lanang remok kok. Masih sak enak-enake penyanyi lanang milih wedok, gak mungkin. Enak dilihat, enak didengar. Ngene apa nggih, Pak? Nggih. Hey. Udni ya habibi baad magdar wan nabi wajad udni ya habibi baad mislad lana bad baad hatta law talatil kaman ya ruhi balashin safar hatta law talatil kaman ya ruhi balashin safar magdar wan nabi wajad udni ya habibi baad magdar wan nabi Insyaallah. Tadi nek sepuruan iki gak usah perlu bahasa Arab, Mas. Kadang-kadang sing njaluk sepuro lu gak paham. Ampek mbayu njaluk sepuro bahasa Arab, minal aidin wal faidin. Kulu amin wa antum bil khair. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya cari mbai. Shadaqallahul adzim. Kemau wendel ke Arab-Araben kula jenengan kita. Islam itu memang dari Arab. Tapi Islamnya kita bawa, budayanya mboten. Mboten lho, Pak. Sing cerdas. Allah, gak kalah karo Gus Ali, Dos. Sing kalah mek tarife tok. Allah. Ini model Indonesia ini lagunya api yo enak tutur-tutur tapi baik menyanyi ojo so gampang janji wong manis yento hamung lemes
becik alung prasaja nimas ora gawe juang. Wong Surabaya ngene ta modele beda lagi Pak, jangan dibuang sama. PT cilik sapa prapatan arek sik cilik aja gendaan. Bupati ning guyu, gak tau tumon kiai ngene. Iki kena dijak kampanye, Bos. Dijak kampanye ngenan. Wis tak jamin nek gak kajine gak rame mulih tak numpak Gojek aku temenan iki ta. Prapatan ake watune wong pacaran iku ake getune mangel. Ono sing takon kok sarungi balak-balik melorot ngoten kita sanes BHS Pak Bupati kita biasanya kiai kan sarungi BHS kita iki gajah mencret biasanya lah gajah duduk ah wis kakean lungguh saking suwin sampe mencret Pak Bupati kita gak ganti-ganti gitu. Allah maka jenengan jadi orang ahwal jadi orang Jawa min ghairi habaillah bahasa aksen jidan. Allah jenengan meskipun bukan orang keturunan Rasulullah orang Jawa biasa irunge pesek-pesek tambah ngene wong irunge pesek wong Jawa biasa kok pinter ngaji kok seneng ngaji itu kan luar biasa. Allah ketika saya umroh saya dipanggil sama petugas bandara anta ta'almai kamu kesini paspor tak delokno ngene diwaca jeneng kula iya ya ada ngono ngene yo Pak Bupati jeneng kula nggih ta mau ayo apa iki jenengane ayo ismun jeneng apa iki ngono nggih ta lah bahasa aku meneng ae wis karep-karepmu tak ora ngono nggih ta Allah ya Karim ketika saya masuk nang ngene Jabal Uhud nggih ta ibu-ibu gak kuat munggah wis marung bapak-bapak sing munggah lah sing nang nisor tak jak ngaji nggih ta. Ketika tengah-tengah ngaji saya baca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la ammaratum bisu. Dari belakang saya dirangkul. Sopo lek ngrangkul tak pikir siapa nggih tak tole ngene. Ya wong nang bandara mang Arab mang. Ye. Sautu ka aksen jidan. Bahasane ngene cangkemmu enak nek ngira ngono nggih. Allah ya Karim. Nggih ngeten iki lho Bu sing bare disayang mertua Bu saestu. Kula niku mboten nyambut damel pondok kula mek ngeten tok. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Murat kula nang teko nang oman. Assalamualaikum aku kira. Bismillahirrahmanirrahim. Saking senenge swara kula marang tuwa mule anakku wis gawe gelang. A'udzu tok gelangan anakku nggih ta. Marang tuwa mule tak gadekno. Wong gelang-gelangku dhewe ape lha apa sampean nggih ta. Allah. Masyaallah. Mertua wedok kula nggih ngoten, mertua sepuh estri niku masyaallah. Kula nek ngimami Ramadan tak imami dhewe nang ngene wonten griya ngoten niku kula gak payu nang ngene masjid-masjid kene gak diundang gak payu aku temenan kita. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten masyaallah. Mertua aku sawoneng takon nang anake kon gak meteng maneh nak ngono lho kita. Padahal anak kula sik sak wulan jare bojo kula ngeten, "Oh, sik kait nglairno kok meteng maneh, sik teles mah kipasono lak garing ngono." Iku seweneng nek mbahasmu niku lho seweneng iki kita. Tak deloket mangga wuyu wae iki. Allah ya Karim. Niki dukun sampean ta Pak Lurah. Allah. Wis ngapunten lho ngaji nang Sidoarjo wis ngene iki ae. Mangkane kula bala-bali diundang nang Sidoarjo wis ngene iki ngajine gitu. Allah ya Karim. Insyaallah. Yang kedua adalah ilmu. Setelah silaturahim harus ada ilmu. Kalau orang itu ada ilmunya nggak akan pernah tengkar, Pak. Gitu.
Angkane Kanjeng Nabi saya di zamanun ala umati fitanun. Engko umatku ketekan fitanun, akeh gegeran nggih. Ujian. Layan jumin ha ila man ahyallah bil ilmi tak akan pernah bisa rukun kecuali orang-orang yang hatinya penuh dengan ilmu. Allah. Kula niku Pak Bupati nek diundang Muhammad dia karo NU anggap sama saja. Allah. Kalau ada undangan bareng traweh Ustaz milih Muhammadiyah apa NU? Milih Muhammadiyah. Enak cepet banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terus menang. Masih gak apal gak isin. Sewelas sangune akeh Muhammadiyah gitu. Sewelas petung atus seket mas. NU terlalu likur wiritan audu memelung kerong atus. Hancur temenan gitu. Allah. Ketika Ahmad Dahlan matur kalian Kiai Hasyim Asy'ari, bagaimana kita mengatur negara ini? Kata Kiai Hasyim Asy'ari, kita bagi dua saja. Bagaimana caranya? Sampai tetap di Jogja. Untuk apa? Ngajar. Sampai bikin sekolahan ngajar. Biar orang-orang cerdas semuanya Jogja. Lanjenengan teng pundi Kang? Kiai Hasyim Asy'ari matur, saya tak bikin kantor di Surabaya Kawatan. Untuk apa? Untuk menghambat nafsunya orang Surabaya, biar tidak terlalu banter oleh dunia. Konsen kita dua-duanya. Insyaallah. Ini tak kasih contoh lagi. Biar jenengan paham. Pak Camat, Ibu Camat juga paham, anggota dewan juga paham. Ngajar TK itu beda dengan ngajar SMP. Dakwah itu enggak bisa dibikin sama, Pak, gitu. Ngajar TK beda dengan ngajar PAUD beda dengan ngajar SMA. Allah. Meskipun Bu Camat iki pinter koyo ngene, kok ngajar PAUD gak iso iki. Enggak bisa dia. Sing pinter ngajar PAUD itu Bu RW. Iya. Kalau ngajar SMA seperti ini, Pak Bupati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa haluk? Khair wa afiyah. Sabahul khair, sabahun nur. Ya talamid, undur ala saburah. Hai murid-murid lihat papan tulis ya. Aktubu ala syabura min ba'di suratil Fatihah. Nah, saya tulis suratul Fatihah di papan tulis. Nah, terus istamir lanjutkan dinten. Sudah selesai. Allah. Tapi kalau anak TK enggak bisa. Persane jenengan punya ilmunya, kak digawe podo ae gitu. Kalau anak TK enggak bisa, assalamualaikum enggak bisa. Harus pakai gaya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enggak bisa sobahul khair Pak Komandan. Harus pakai gaya sobahul khair, sobahul khair, sobahul khair. Selamat pagi. Sobahun nur, sobahun nur, sobahun nur. Selamat pagi juga. La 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 la. Muter-muter gurune nggih napa nggih. Cak jane sing bayaran paling akeh jane guru PAUD jane. Sing paling soro ni guru PAUD gitu. Allah, saiki guru PAUD karo Gumantik lumayan padha bayarane gitu. Jendek-jendek niku lho bos gitu. Mereka nggih wonten Bu Mantik Pak Lurah nggih ta. Wah, lha mung bagian dengke uget-uget 400.000 bos tawaran ngono nggih. Wah. Teng Surabaya karo Pak Erik tambah dikeki jas ngoten. Wah, lho keren ngono. Wih, ketok ayu tambah endel-endel gak karu-karuan. Kalah Bu Camat karo Bu Mantik temenan gitu. Wah, mlebu jeding ae bengesan. Masya Allah. Maka kalau jenengan paham tidak ada gegeran. Yang mau maulid Nabi, yang mau halal bihalal monggo, yang tidak mau halal bihalal mau monggo. Yang mau datang monggo, yang enggak mau datang enggak masalah. Pokoknya enggak tukaran. Mungsuhnya tidak di sini, mungsuhnya itu di luar sana. Ulama apa NU karo Muhammadiyah gegeran itu. Oh. Kenapa yang Islam Abangan kok digegeri kenapa? Jenengan kalau enggak ada orang Blitar yang sholatnya cepat ini Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Entek BPKI Blitar sampean. Sing dipateni karo PKI Blitar ya wong ngono-ngono iku biyen Pak kita. Allah, kandhani sampean. Ketika Hasyim Kiai Hasyim Asy'ari matur hubul wadon minal iman, kan sing maju wong NU tok ya entek kalah wong NU tok. Wong Muhammadiyah tok tambah entek mek didik are kita. Ya campur wong Abangan wong tukang becak bareng niku berangkat kabeh. Jadi Indonesia bisa menang. Kenapa? Persatuan. Allah ya Karim. Musa niki sok didik ono kemendele gak karu-karuan. Insyaallah nggih ta. Kepiau ya tok ae nggih ta. Allah, jenengan boleh pakai jilbab syar'i dawa sakmene. Tapi bagi orang-orang yang ada di Jombang sana gak cocok wong nang sawah kok jilbaban syar'i.
nandur pari kok jilbaban sari yang geblak bos kita. Riyoyo wingi ku bojo kula matur ngeten. Ya, tamune Pak Dwi ya. Pak Dwi sapa? Pak Dwi Kristen lho ya mawarin ya. Oh mlebu tak warang. Tak warang ini. Kurmone lebokno dik tak warang. Lho, lapo ya? Biasane kurma iku jarene khase wong Islam tak warang. Iku wong Kristen are. Padahal kurma gak duwe dosa dikon mlebu. Lebokno kurmone. Lah diganti apa ya? Ganti jeweke ono uyak kopi on cek nyedir lambene gitu. Wong kurma gak lapo-lapo tadi gegeran. Kurma niku mboten Islam, mboten Kristen. Monggo wong Kristen juga Habib itu bukan hanya seorang ulama. Habib Kristen yo akeh tak andani sampean. Nggih, Nasoro yo ono, nggih ta. Syiah Habib niku nggih kada. Aku nek ngaji nang Medaeng sing di penjara yo ono. Ngono lho, sakjane gegeran perkara nasab. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang terbaik di antara kamu itu adalah akhlaknya jenengan. Apa itu? Ufsus salam. Nomor setunggal. Jampiro rek kamari mari. Pun sak jam are kita. Ditambahi mana ta iki? Oh, sak juta njaluk suwe. Guyon Pak Lurah, guyon. Gak temenan. Kula niki mboten ngoten kok biasa mawon kula niki kita. Malam hari ini saya disuruh datang ke apa Pandigiling, besok ada acara Pak Ganjar Rawu janji kita. Allah, ini dalan wis tutup kabeh. Aku mang teko rono dipel Pak Nasrullah kata teko aku meneng ae aku kita. Ustaz, nanti pengajian di sana Ustaz ya. Ikut jadi ngene-ngene. Yo tak teko tok ae aku kita. Allah, sebab saya diundang lurah. Kita. Allah, di sini nanti acaranya besar Pak Ustaz. Kono tambah gede mana ya? Tak warang nunggu ya temenan. Masya Allah, tambah jos mana nang kono? Oh, kini kok ditekani anu Pak Eri? Kono ditekani karo Bupati ini Sidoarjo. Aku milih Bupati ini Sidoarjo timbang kono. Ngono lho Pak Ustaz kita. Allah. Padahal Pak Eri iku loman nek ketemu aku 2 juta ngono kita. Nek kaki ayu cerdas gak iso menggok-menggok ini gak iso. Enggak saya itu Pak Eri ini, Pak Eri ini loman kali kulo. Ustaz, masya Allah, alma Ustaz, gini Ustaz, gini. Wong cari wong deres semua, kita langsung seret ngono mbek kulo kita. Nek ngundang ini boten kulo arek undangan tak WA to. Pak Eri nang ngono kono pengajian sampean teko. Wonge gak teko duit sing teko, Pak, kita. Ngono Pak Eri loman. Wo, la takul tu amaka ila takuyun. Jangan pernah duitmu gak pernah dikasihkan para kiai lu ngoten lho kita. Maksudnya ya aja sampai panganan sampean gak tau dipangan kiai ngoten lho kita. Anggota dewan sing paling apik itu loman ambek ibu-ibu yo temenan, tapi loman mana ambek kiai itu wajib. Enggak kandhani sampean kita. Allah kare. Ufsus salam yang pertama kali kata baginda Nabi riwayat hadis Abdullah bin Salam, kalau jenengan jadi orang yang baik itu yang puasa jenengan diterima, iktikaf jenengan diterima. Ramadan sampean api ufsus salam. Sesudah sampean keluar dari Ramadan masuk Syawal jenengan menebarkan kebaikan. Cokegeran Pak, kula kali panjenengan kita. Sakena mboten Bu? Salah satu karan kita. Sami mawon kula kali panjenengan mati lho dibungkus ya padha. Ayo numpak pendosa. Ndak ono ono sugih mati nggae celana Levi's yo gak ono pancet kawin Bu. Kain putih. Oleh sebab itu bila hati seseorang itu mahabba zatiyah, jatuh cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, memandang manusia itu dengan rahmat. Bukan langit, bukan bumi, bukan bulan matahari, ku jadikan saksi cinta Sang Maha. Sintur nyanyi sapa iki? Iki ya. Oh Mbak Tiara, ayo Mbak Tiara. Ojo lungguh ae Tiara padha 300 e lungguh ae. Niki Sarifah. Ini Sarifah niki. Al-Jufri. Niki kali niki. Allah. Bapake Habib niki. Allah. Ibu itu kongresi, tadi lahir kempieng ngene iki lurung ngene.
Sarifah Pak, Sarifah teman. Tapi Sarifah sing membumi niki dari nasab-nasaban, masya Allah. Kecil gembul gula nih. Iki bentak gendong, saya kawan yang gendong. Ayo tiara, nyanyi yang ngadek kok tak ngono. Tenger-tenger aja arek kok temenan. Tangkon ngrabi Pak Lurah ngono. Mangke Pak Kiai Bupati mangke sambutan kita pun kondurin, Allah. Mangke kulo nggih mboten kondur ngenteni beliau mantun sambutan ngoten lho kita. Lah apa sing hahe-hahe guyung-guyung kita. Mboten saestu mangke pun kondurin. Seperti yang saya sampaikan tadi, kita rakyatnya ngenteni dawuhne panjeneng, panjenenganipun Bapak Bupati kita. Niki pun sak jam lebih sekedhik niki. Tak tambahi sekedhik mawon. Wasilu arham. Jangan lupa kula kali panjenengan sambung sedulur, seduluran. Orang itu tidak akan bisa sambung sedulur kalau enggak mahabbah fi'liyah, jatuh cinta kepada orang tersebut. Kelakuane model opo ae gitu. Kadang-kadang kula kali panjenengan gampang menuduh seseorang dengan apa yang ada pada kepala kula kali panjenengan. Belum tentu ana syaikhul mursilah lam yazal masturan baina aulia ilahi ta'ala fadlan min ghairihim minal awam. Untuk percaya apa mboten kita. Sesungguhnya orang-orang mursyid, syaikh-syaikh mursyid itu yang alim-alim itu masturan bersembunyi di antara orang-orang yang alim. Modele gayane gak koyok sampean, mboten koyok kula koyok ustaz ngene mboten. Allah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi mandine masyaallah. Tapi dadi juru kuncine sawut ratap modele gak koyo kiai Pak gitu. Wis koyo ngoten-ngoten iku. Mungkin sing dungane mandi sing kambute dawa iki musaru sampean kita. Gitu. Oh, mosok pirsa jenengan modele tok gak koyo kiai. Modele koyo dukun ini arek iki kita. Ngeten muridane gitu. Jangan anggap sama beda. Nggih, masyaallah. Qalbun arif hadratullah wa khawasuhu abwabuha. Jenengan kalau kepingin hadir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bondo serban, bondo jubah, masuk jenengan. Jenengan kudu hadus hari hadratullah.
Lewat pintu mana? Pintunya orang-orang yang arif-arif. Makanya jangan pernah lupa sampean ziarah wali, muter-muter nang wali-wali ngoten nggih. Allah. Mun sampean duwe dhuwit THR-an gak tiga tuku HP, gak tiga mbelakrak, tiga ziarah. Lagi bumi wali itu ada di Surah di Sidoarjo. Beda Allah ali panjenengan nih. Maksudnya apa? Jangan remehkan seseorang. Jangan remehkan seseorang. Tengampel niku traweh ni sak jam setengah, tuwek-tuwek niku kuat. Allahu Akbar. Ngene. Sak jam setengah Allahu Akbar kuat. Ngene. Aku tahu melok temri korong dino golek sendenan aku. Allah. Remuk aku rek temen rek masalah rek gitu. Allah. Berarti kula kali panjenengan kawon, jangan merasa lebih hebat dari mereka-mereka. Ngoten nggih Pak nggih. Wasilul arham wa udhi mutti ta'am. Nomor ketiga ngene, ngene tok. Terus para wali ki ana teken wong kang wuto, ki ana dar wong kang luwe, ki ana klambi kang wuto. Tadkhulunal jannah bisalam. Mlebu swarga jenengan dengan salamun kaulam mirabbir rahim. Lah repote wong saiki gak tau bancaan. Nggih ta? Allah. Wong wedok ki ana dhuwit nurut. Ngene wong iki. Bojo sampeyan iki lho nggih ta. Nurut kabeh-kabeh ku ana carane Mas nggih ta. Allah ana lagune nggih ta. Bila mata tertuju pada tak sama caranya menggoda darah lincah. Jangan-jangan dulu, janganlah di biarkan saja biar duduk. Senyum-senyum dulu, senyum dari iki gak apal aku nih, mangku pura lah apal modeling gitu. Lah iya, apa sih lagu ngono-ngono iku modele apa lagi gitu. Ayo, tuh aga nyanyi bos, ket mangka nyanyi aku are gitu. Hei, ngapunten Pak Bupati. Hey. Yes, salam. Jangan-jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tanda hatinya. Yes, yes, salam. Bila ingin melihat ikan di dalam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis sendirian, caranya tak sama menggoda cara lincah. Jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja dia dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Gak kalah kalau Anwar Zaid bos masih ini bos sing kalah nak sanggune tok ae ta nggih ta kono 15 juta kene gak mundak-mundak sak juta ae. Allah karim ane kula aturi kali jenengan sedaya para bapak dan ibu yang sangat saya muliakan nggih ta mugi-mugi mawon acara ini bukan acara yang terakhir mangke Pak Lurah ngadokno maneh mari ngene Maulid Nabi ngadak nomane, Isra Mi'raj ngawon nomane Pak Lurah, gitu. Gampang itu gampang Pak Lurah. Sampai ngelirik sebelah kono, gitu. Allah, nek perkara duwe sak juta man wahing metu cing metu. Wahinge tok sak juta anggota dewan, sing ngono metu jan gitu.
Allah ya Karim, gampang masalah duit gitu. Mareng ngono halal bihalal ngadak no maneh. Oh, kiai ini gak usah ganti-ganti pancet aku ae gitu. Oh, enak murah bos gitu. Kok jahe langkung ya, toko-toko dewi mulai gak diterno tola-tola ngono aku mang kita. Nang duk lho kan ini salaman ambil aku plus Pak Bupati mang gitu. Aku tekong ini. Mau lihat pengajian Pak? Iya rek tawaran. Rotorono Pak ngono ya oke tawaran ngono gitu. Biasane kiai tekolak tolal badru alaina min lak ngoten biasane kiai tekong iki sepi aku tolak tole dhewe nasib gak terkenal yang ini gitu gini enggak cari lem-leman enggak cari penghargaan enggak cari tenar-tenaran tapi cari mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala mungkin nanti bareng manfaat gitu. Inti pengajiannya kula kali panjenengan berbeda. Yang baik dilarang merasa baik, merasa lebih hebat. Ana sayyidu waladi Adam wala fakhro. Kata baginda Nabi, iku kan jeneng Nabi lho ya. Aku iki cucune, aku iki sayyid. Ana sayyidu waladi Adam, seluruh anak cucu Adam wala fakhro, tapi gak gaya-gayaan. Gak usah ngomongin. Di darahnya Rasulullah, gak usah ngoten kula wali panjenengan. Allah, nek dibuka kabeh sami mawon. Niku sembare gegeran. Kenapa Habib-Habib kok ngamuk-ngamuk? Sebab Rabbi itu Alawiya gak gelem ngomong. Rabbi itu Alawiya ngomong, aja ngono har bahar. Wis mandek gitu. Wong ketuane wis padha wae ya gitu. Jarang Pak Kiai ngomong ngene wani Pak gitu. Gak diundang mana gak masalah aku. Ngojek nang omah. Allah, aja nglawan Kiai NU entek sampean temenan. Malah ati Kiai NU saestu. Modele gak ndayani ngene nih Bos. Allah, iku kemarin sih Jawa Timur tok ngadakno sak munu akeh ning. Lah niku kok nasional sing ngadakno gak tambah tumplek blek entek sampean gitu. Allah. Iki lho Kiai NU gak payu, Pak. Ngene gak payu. Sing top-top malah akeh maneh. Sampean ndelok aku lan sampean Kiai NU modele ngunlak ngundang kula jenengan. Allah. Sampeyan nek kepengin Kiai NU sing fasihul lisan jidan lughatul arabiyah padahal orangnya Madura Kiai Soleh Sahal nyamplungan. Kalau fikih kontemporer Kiai Ahmad Zahra. Kalau fikih tradisional Kiai Haji Bahauddin fikih kontem anum tradisional nek kiai sing isok ceramah isok nyowo bapak Pak Bupati Gus Ali nggih iku yo ceramah yo nyowo yo kan kita Allah andani sampean nek gak isok dalil sebab gak isok ngaji nggih ta ceramah gak isok ngaji gak isok mek modele tok koyo kiai undangan Samsudin Blitar modele koyo ngono kita Allah Gus gak iso ngaji meso tok Gus Nur gitu. Wis terserah panjenengan nek Kiai NU ngeten-ngeten saestu. Mugi mawon. Termasuk abaluran iki Kiai NU gitu. Pak Lurah niku kiai niku gitu. Duh Allah, Allah amin. Mugi mawon mantun dadi lurah dadi anggota dewan. Amin. Nggih ta. Sampeyan melok PDI Partai Umat sampeyan. Allah. Un wis ngedung wis lodruk sampun Arab sampun campur sari wis ngaji pop wis daya sepaket kita pun mantun sepegel Pak lambeku Pak ngene-ngene tok ae wonten mangan Pak Lurah oh wonten mangan pek kadike mangan tambah ono selawi tak mangan pinggir rembong ngono lho kita mosok nang warung kiai nyuwek amplop kan izin Bos ngene nyuwek amplop kan gak enak tambah ono selawi ya aja mule dhisik nunggu Pak Bupati nggih ta. Kersane makke kenal kali kula Pak Bupati, matur kali kula mangke. Nomor teleponnya Ustaz nek kampanye aku melok ngono lho ya. Masuk temenan. Iya. PKB gak tau ngundang aku mbok PKB nggih ta. Allah, nek PDI Perjuangan wis sering ngundang kula. Oh nggih, Bu Risma balik ngundang. Masih tak gojloki opo Bu Risma gak tau ngamuk nggih ta. Kauyu tok Bu Risma niku masyaallah. Sebab ketika bongkar doli sing ceramah kula. Ustaz ceramah dhisik, lha opo diceramahi Bu Risma? Cek gak putus asa arek-arek. Mari diceramahi baru engko dibongkar ngoten. Sing maju riyen kula, Mas, nggih ta. Karo Bu Risma niku. Kan Bu Risma Ustaz yo laru. Cuman kula nek pelantikan dikongrono gak gelem aku. Mboten kula teng griya mawon nggih ta. Gak enak kula nggih. Lha wong nang ngene doli ku tak kei ceramah Pak Lurahan, Pak Lurah. Seneng kabeh. Sebab bahasa saya menyenangkan ibu-ibu para mbak-mbak ahli surga yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wo, germone ngomong, kula nggih masuk surga Ustaz, masuk tak orang ngomong gitu.
aku dewi gurung karuan kok kon masuk tawaran ngono kita. Nek kula keliru Pak Bupati wis gak masuk ceramah kula kita. Para mbak dan ibu-ibu, para balon dan lonte-lonte. Jadi kasih tau masuk, makanya jadi orang yang menyenangkan orang lain. Khairun nas anfa'uhum li linnas. Mungkin mau diberi manfaat, makanya sing donga kiai setempat. Mungkin mau bisa ketemu lagi. Wallahu a'lam bishawab. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.